Lagi awake dhewe ora tanggapan kok. Lho, kok iso ora tanggapan piye omongan? Lah sing ngomong tanggapan sapa sapa? Omonganmu aja kelincipen lho. Lho, jenenge ditimbali pelawakan jenenge tanggapan to, Pak? Lho, lah sing ngomong ngelawak kuwi rene sapa? Panitia ora ngongkon. Do jelasno lho mumpung rong suwe lho to. Aku malah griming. Ya api-api dikek spot. Nggih, ngapuntene, Pak. Kula bayari tak kon? Mboten tafuki. Nguri-nguri tegese cinta. Lestarikan dengan kowe meneng to. Cinta dengan kebudayaan ini dan ngurung-ngurung itu tegese purun nanggap. Balonku piye to? Sinden kok balonku ada 5 kaya ngono. Kaya lagune kuwi to bener to. Lah nek sinden ki yo paling gak aku laras. Yo laras. Balonku ada 5 wong ayu. Iya. Dar. Pelawak nglitih ngoten. Ya nggih. Ya nggih. Kula ngoten niku. Riyen to. Biyen dari asongan. Pipis to, Bang. Betul. Umpama pipise ya apa percaya. Lho iki ruwet to. Iki lho ape piye to, Men? Piye to iki? Namanya cowok tanggung jawab. Pengertian kalau ada yang kedinginan ya kita kasih. Kano asale saka Ning warga agung ning Ampel Gading Kusir Tegarjo. Ora mung dirimu belung pedet elek yo ben. Ya kangen-kangenan meneh karo sedulur ya. Ya cak dok ya. Kak Komet tak kodok. Ya kaya ngene iki lho Ampel Gading sayang ya serampat datong. Yo. Sederhana tapi ubah. Cek. Wilujeng dalu macange Mbak Limbuk Pak Redi Belung. Oke. I love you baby. I love you fu. Remen sangat kalau pakai jenengan meleh. Tak tau apa wis. Kowe ki apa? Iki melu awakmu lho. Wong kok mlaku guyu dhewe iki urusane apa to, Mas? Lah aku jelas. Bagi binake kali Pak Dalang. Wong kowe ora nek masalah popo kok guyu dhewe. Apa kuwi? Lah iya, kowe iki jane gendeng to piye? Ora nek popo kok guyu dhewe. Lah nek masalahe guyu dhewe. Semua itu pakai aturan. Pakai aturan. Nek ora nek masalah popo kok guyu dhewe ngomong-ngomong dhewe disaur-saur gendeng. Kuwi berarti kowe gendeng. Sik. Nggih ta Pak nggih? Sik. Berarti ra aku to. Lah nyapa? Piye mau? Piye? Lah nek kowe ngomong-ngomong dhewe guyu-guyu dhewe mbok sauri dhewe, berarti kowe gendeng. Oh, berarti aku sik slamet. Lah kok sik slamet? Enek sing gendeng berarti. Sopo sing gendeng? Apa ana to ning kene iki karo awake dhewe wong lur telu kali dalan. Lah sing ngomong-ngomong dhewe disaur-sauri dhewe sapa? Lah nyapa? Dari gendeng. Ya iya to kuwi jenenge gendeng. Lho Pak, dilokne iki lho. Lah, kok iso dilokne piye ta, Pak? Lah kuwi kerjane apa? Kowe ngopo kuwi? Kerjane dalang. Dalang bagian apa? Dalang ya bagian besakne wayah. Mulai jam pira? Mulai awet jam 09.00 wae. Ngomong karo sapa? Ngomong dhewe, disauri. Sauri dhewe to. Ayo berarti gendeng. Pak. Kowe ngelokne aku gendeng. Lho, mboten ngeloke pacar ae, mboten. Niki kan kula kan ngerteni napa to ajare gendeng iki karepe. Kowe ngelokne aku gendeng. Lho, mboten kula jelaske mawon. Kowe ora usah masalah, Dok. Bres. Ora masalah kowe. Combe cangkemmu tak tapuk tenan kowe iki. Minimal pertama itu lah. Aku salah apa karo kowe? Lho, mboten salah, Pak. Jenengan ampun salah tompo riye. Ora ngono. Kula namung jelaske definisi. Definisi gendeng niku ngomong-ngomong dhewe disaru-sarui dhewe niku gendeng. Lho, lah ngono nek kowe ngelokne aku.
Lho, mboten ngeloke. Sing ngeloke sinten to, Pak? Profesi dalangku moloke. Mboten. Lah jenengan apa ngendikan? Ning aku ya slamet. Lah ngopo? Lho, ngerti wong gendeng kaya aku, omong dhewe. Lah kok kowe ya melu aku? Kedek lho. Lah kula melok bicin butuh ya bayar bang mekar napa kula? Lho, ora ngono nih. Jenengan iku jenenge salah tampa jenengan. Ampun sensitif hati. Jaga hati jenengan. Jenengan iki disepuke lho, Pak. Saru lek jenengan ngomongnya sing gak penak ngoten niku. Dok, kowe kok nglancang, Dok. Wis nglancang pripun to? Wis suwe nglamak lho kowe. Lho, jenengan iki loro toh atiku. Mboten ngoten jenengan salah paham lho. Salah paham. Ora ngono, iki tak jelaso. Dalang ki suwe-suwe malah gak dong ya suwe-suwe. Lho, jenengan kok wangel, Pak, omong-omong. Lho. Lah sing omong-omong dhewe disaur-sauri dhewe niku lah gendeng to, Pak? Gendeng. Lah jenengan ngomong kali sinten? Lho, awak dhewe arep disauri? Dhewe. Lho, gendeng. Berarti nggih leres kula mboten salah. Kok sik. Kok napane? Ora trimo. Lho, ora trimo. Lah kula mboten ngirim kok. Jenengan trimo napa? Lho, kula mboten ngirim kok. ora ngono. Lah pripun maksude? Lah nyapa ngerti aku gendeng kok kowe ya ngetutne iki ya ngopo? Lah aku ora ngetutke, aku enek sing nimbali dhewe warga mriki. Lho, sing nimbali awakmu tanpa aku kowe ora tak kok kene le. Lah jere sapa ora iso warga mriki? Kene panggung rasa wayang aku iso. Lho. Kowe ijen kowe. Iki ra mau gawe casaku. Oh, mboten. Lho. Piye to, Dok? Bapakmu. Dodok. Aku gregeten ya kok kowe rumasa kowe iso dhewe. Nggih. Brangi digaris no, digaris. Lho pripun? Lho pripun maksude? Kowe ora sang gawe yogaku, ora sang gawe musikku. Alah lho yoga jenengan nggih nyewa kok. Ha nggih mboten. Lho, ya jelas wong aku rene ya dhewe kok iki. Digaris ora apa-apa to. Digaris ora apa-apa. Lho digaris ora apa-apa terus piye maksude? Iki ora melu awake dhewe to. Ha, Lagi niki. Niki mboten. Lho, ora no. Kowe duwemu gur iki tok no. Wis adengmu gur iki kok. Niki tok. Heeh. Sinden tok. Sinden. Oh, berarti golek sandang pangan dhewe-dhewe niki. Lho jelas. Oke. Loro le atiku. Lah kowe ngerti aku wong gendeng-gendeng nek nyatane wong gendeng kowe nyapa kabeh kok. Ya melu delok. Jenengan ngendikan loro ati kok mboten suntik napa priksa ten rumah sakit. Lho, ati ya disuntik. Ha jenenge wong loro kan priksa ya, Mat ya. Mbuh. Lho kok mbuh piye? Kowe iki bola sapa to kok mbuh piye to? Aku tak tengahi lho, mesti awakmu ya ngrumangsani. Aku sapa mbok tengahi piye to? Lho, mesti iki aja sampe awake dhewe gegeran, wong awake dhewe menghibur nang gone ngampel Gading. gading. Ngampel apa tak tapuk iki so. Ngampel gading ki awake dhewe ora berseteru ngono lho. Apa? Berapa? Tukaran lho. Berseteru. Jenengan nggih ngrumangsani nek pancen edan nggih edan. Lho, Nek sampean sing waras ngalao. Ya, aku Ngapa kok bantah karo wong edan? Lah iya mulane aku tak ngalah mawon. Nggih kula sing kalah, Pak. Enggak penak lho tembungmu. Jenengan kula belani lho, Pak. Ora sama belani. Oh, mboten sah. Ya. Ngono. Berarti sing edan sapa? Aku. Mboten Oh, mboten. padha anu dongakno sing apik malah geger. Ateges Gojek, Pak. Gojek. Kula kali jenengan iku ibarate kados sedulur. Jenengan Wes. pun kula anggap kakang kula kiyambak, kula Aku ya anggap tenan kok. adik kiyambak. Lagi ngoten nggih, Pak nggih. Iya. Teng mriki niku setunggal panggung tujuane siji. Paring panglipur kagem sedaya warga Cocok. mriki. Lagi ngoten to, Pak Oke. nggih. Soale napa ditimbali mriki sowan mriki nggih alhamdulillah luar biasa. Ampel gading top Ampel markotop. gading top markotop. Mbok bile kok dalu niki ampel gading mboten nimbali kula. Wah, benjing merongos kula mboten enten tanggapan. Lho, lah sebabe? Ha iki dalu ki ra nek tanggapan nggih ampung nggene ampel gading mawon. Ngoten. Iya. Kula ngaturke Berarti sembah bengi nuwun. iki? Ora nek tanggapan nek gak ning ampel gading. Brengi iki selamat. Selamat berarti. Ora iso kowe raruh berarti. Kok iso raruh piye? Lah iki awake dhewe ora tanggapan kok. Lho, kok iso ora tanggapan piye Lah sing omongan? ngomong tanggapan sapa sapa? Rek? Omonganmu aja kelincipen lho. Lho, jenenge ditimbali pelawakan jenenge tanggapan to, Pak? Lho, lah sing ngomong awak kowe rene sapa? Panitia ora ngongkon kowe lawak. Iki kita dalang kerusuhan wong iki Lho, kita. cetak dok. Piye? Aku ngerti dhewe telpone. Nggih. Pak Bos, Pak Bogito telepon kowe iki ning ngarepku. Mas Dok, tanggal 21. Nggih. Jenengan teng dalem. Kowe nyauri piye? Ngomong lo speaker. Kula kosong. Kosong. Nggih. Ampel gading enten wayang dalange Redi Belung mbok jenengan sowan teng ampel gading. Lah nggih, pas to. Lah kok kowe ndagel ning kene njaluk bayaran sing ngongkon ndagel kowe. Lah sowan iki gak yo ditanggap kon ndagel. Oh, ndak, kowe bisa untuk kamu menonton kek, kowe supporterku kek, kowe delongopku ya kena, ora kon ndagel. Dalang ki late lunyu kita iki. Lah, Suwe-suwe tak rungono kok gatel kupingku. lho ora ngono. Kowe iki salah to. Jenenge dicalang ditelepon ki jelas rene ki tanggapan. Mosok rene ape mek tebang tebu. Lho. Wah,
Kowe gak kok tanggapan lho. Lho tanggapan ya ditimbali dikengken apa? Lho, lah kowe nyapa kok macak ndagel? Ya sing ngongkon sapa lho, Le? Do jelasno lho mumpung rong suwe lho, to. Aku malah griming. Oh iki piye kok? Pak ngeten lho, Pak. Ora Pak. Ngene lho, Mas. Piye? Jenenge seniman ya to. Iya. Jenengan seniman dalang, kula seniman pelawak. Oke, Le. Lah sing sinten Pak Mugeni? Heeh. Telepon iku kan badhe nyalang. Lah kula seniman pelawak ditimbali mriki kan jelas kan ngelawak kan dagel. Seksine aku Gusti Allah. Lah kula kan mriki kan napa? Ya kowe kon delok, kowe rene nganggur, kowe ndelok wayang aku karepmu, kowe arepe dodolan apa karepmu, kowe arep jalan-jalan ya karepmu. Aku apa mong jangkrik ra kewektu jane. Aja gak sopan. Kok mrene ado-ado 5 jam luweh lho kok mosok rene kon ape kon delok tok rumasane apa to Pak jenengan Lho, iki? piye saiki? Jenengan dalang to? Dalang. Ora, tukang tambal ban. Wong jelas ketok dalang ngono mbok takoki jenengan dalang to. Lah iki yo jawab lho. Lah aku dalang. Aku yo tunggale. Aku nomor kadung macak ngeten iki 250 mosok ora. Lah kowe kok Met kowe aja jatuh harga dirimu kowe aja macak melas. Jatuh piye 5 jam luwih lho perjalanan. Lah tapi kowe iki jenenge disepeleke dalang wong jelas kene dagelan kok rene ape kon delok tok rumangsane apa? Lah yo piye lho, Di? Lho, Di tak tapuk kowe iki. Kuwi dalang iki disepuhke kowe kok nglunjak Lah saiki omonganmu. ngene ae no. Lah pancen kowe iki rumoso. Lah kowe iki ning kene arep mau pamirne apa? Kowe urung mesti kowe iki ning dagal ning kene paribasane kowe engko dibayar. Lho. Kula teng Ampel Gading iki dianggep pun ping pinten. Lah jenengan paling nembe niki to. Lho. Ya jelas awakmu wis ping pira? Ah, piro to kene? Ping lho. Ha piye wong kene iki jujur apa anane? Digedhak ben wedi. Niki pun pengeten. Pun pengeten. Pun ping gangsal teng Ampel Gading. Yo Met yo. Bolak-balik, Pak. Bolak-balik. Sapa sing ra ngerti jenenge Komet niki? Komet. Tiang niki pun apal sedaya. Apal. Takoni. Mboten pertados to jenengan. Oke. Kula tangkelke warga Iya, mriki. iya. Nyuwun sewu sedaya warga mriki sampun tepang kalih dagelan sing alit Mas Komet niki napa dereng, Pak, Bu? Pun tepang dereng. Kompak to. Pak urung goblokmu lho kok sok. Kowe iki basa ya kupingmu lho. Tapi kan kompak. Lho, maksudnya dodol tepang Mas Komen dereng kamu ni dereng. Lah kok kowe bangga ya? Lah niki sebelah kene lho, Do, sing kene lho. Oleh kono gak pro kowe. Go patek oke. Urung patek kenal. Gini. Nyuwun sewu ingkang teng mriku Bapak Ibu sampun tepang kalih Mas Komet dereng. Urung ngono kok. Aku isin aku isin malah nakono kowe barang. Kowe krungu ora? Krungu. Tak takoni. Lah genah kowe muni ndak kenal, dereng. Kok kowe bangga? Bangga. Tak takoni. Jenengmu sapa? Komet. Omahmu ndi? Bojonegoro. Bojomu pira? Tunggal. Nang kene karo sapa? Kali dodok. Lah sapa? Napa le? Lah ya ta. Ngene kok. Lah ya kono muni dereng kowe bangga. Dereng. Bangga lho. Bangga. Dereng iki ndak ro kowe. Tak takoni kowe. Jenengmu sapa? Komet, Pak. Omahmu ndi? Bojonegoro. Bojomu pira? Tunggal. Anakmu pira? Kali. Lah. Kenapa? Lah. Atuh-atuh. Lah ngono kok kowe ngarani kowe bangga. Oh alah aku dhewe yo isin lho Pak, masa nggawa kanca kok budhek kuping. Lah bocah budhek mau goreng ning Lah ngopo? kowe meneng. Meneng piye? Iki lho, Gur. Yo ngene. Kene. Iki lho Pak, nek kupinge ora tau dioperasi ya ngeten iki. Alah, Kuping iki nyata. diresiki pas jemal lagi nganggo linggis. Lah layak mok siarne. Lah nggih. Kenal kali Mas Komet napa dereng kok muar Lah ndek. nggih wis sombong dhisik. Heeh, Lah nek kula mboten. Lah kowe tak tes. Monggo Pak. Oke. Dodok. Dalem Pak. Asli sama. Dari mana? Kula saking Bojonegoro Pak. Oh, dari Bojoro. Sampun. Anakmu pira? Pun kalih. Ajalah. Alhamdulillah dugi Eh, mriki wau sama- jam 9 nggih. Asal apa ta? Nggih wau pun tinggi Pun aku apa, disepai Pak? nggih kalih panitia nggih gaplek Sumanak lho Eh, Pak. apa Estu. salah? Alah nggih sami Lah, sedherek lah, mriku. lah, Lho, lah. iki jenenge kuping operasional yang bagus dan intelijensi kuat. Paham apa ora kowe? Dang ora kowe? Ketake kok PG. PG iki Apa? apa? Persatuan Gedeng. Lho malah ngece jenengan. Kon jajal, kon Persatuan jajal. Gendeng. Lah kowe iki lho ditakoki tenang Pak. Wes kene. Lho, nyapa? Sampean rasa repot-repot. Kuping nek Iya. ditakoki aku. Namanya siapa? Kula Dodok. Rumahnya mana? Bojonegoro asli. Anaknya berapa? Anaknya 2. Ala berarti kowe. Rumah saya juga Bojonegoro. Mana? Sebelah barat. Anak Anak saya nomor 1 SD. Dan nomor 2 sudah SMP.
Nah itu sudah besar semua, besok kalau gede cita-citanya bagus. Tak wali sithik kira masalah. Ya biasa, anak saya juga sering saya ajak jalan-jalan biasa. Iya jelas. Apalagi ini ada Sidoarjo di sini luar biasa, kecamatan ini luar biasa. Bisa. Wah aku keren kok. Lah kok malah glentang dhewe iki. Wah aku dhewe ora cetha kok kowe lancar. Lah iki jenenge intelijensi kuat. Aku kadung. Sik to Pak. Lek dagelan iki nyandang penyandang iki kudu sarwa pantes lho. Lah kula kan pantes lho pakaian resik apik. Ora lho. Wong ora patut. Lah nggih, lah niki jenenge kali. Dhuwure iki genah kaya ngono kaya gawe sabuk. Kowe iki lho apa to? Kowe iki dagelan ado-ado kok iso nganggo korden iki lho apa? Kowe gara-gara ndiasmu lho. Angger ndadak nek klambi kok mrene kancane kaya kemul. Mbok sing ukurane rada gawe wirangku. Asline nek aku ketok ganteng iki kemiren. Lho, sing iri nyapa to Mas? Wong kene ya sarwa pates nganggo penyandang apa wae. Kok aku niteni wong ki angger modele ora duwe gulu. Lho, wis mesti duwe ati iri dengki. kowe ndak lara ati. Iki lambene yo pedes tenan bocah iki. Alah takono wong sampeyan Kowe sak mobil. Lah nggih. Apa omong? Dodok gadah gulu lho mboten? Mboten. Mboten. Nek duwe gulu iki pantes kok, mlengak sak mlengak pantes. Iya. Kok so mlengak sak mlengak pantes wong aku yo ndek gulu to, Mas. Dal aku celun. Met komet. Dalem. Lho, lah aku nglengong ngono yo iso to, Mas. Dadak. Dalem. Sak awake saru dagelan duwe bayar mbok tuku gulu ngono lho. Lho. Sithik-sithik. Aku wis sakmene tuwekku ora tau apa ngomong asu ora tau aku. Lah iki mau. Ya contoh. Lho. Saking gengkele atiku nyapa wong Ora padha dion tegese umpama to ya. Heeh. Awakmu ki umpama cilik. Ya, Wih, ketok kekar. ndasmu mesti gegeden. Wah, semi bocah iki. Awake cilik kan aku gak mau sandase. Mesti pangkah ndasmu. Wedi. Kowe ngomong ngono apa wis apik dhewe? Apik. Nyuwun sewu Pak, nembe niki kula buka wadi kula. Iya. Ngomong ndasku gegeden. Wengenane wis ndasku lho, wis dinyang wong Jakarta. Piro? Sak M500 mboten kula julke. Masa. Lah sing goblok kowe berarti. Sing gong ya kowe wong gurdas Wis tau dinyang. nyekel dhuwit sak M500. Urung. Lah urung mbok dikekno ndasmu. Lho, Lah terus terus sing 500 go tuku cilik-cilikan ya. ndas apa? Ndas kucing no. Kuwi ora tau nganggo jungkas. Ya Apa nek dagelan metu ndase kucing ndek piye? Lho tapi kan oleh sak miliar. Oleh sak miliar. Sak M setengah. Sak M. Oleh sak miliar tapi ndas pulau pun ical. Wis digondol karo pengusaha. Seneng deh. Seneng, marem. Marem piye kene emosi lho poso. Salam sing apik. Salam sing apik keluarga. Ngampel gading. Ngampel gading. Awake dhewe nyaur utang. Kok iso nyaur utang kowe iki aja plas-plasi wong to, Mas. Oh, wis Wong rene ya sepisan kok terus mbok omongi nyaur utang. Neng. Lah nyapa nek ngomong nyaur utang? Wis lunas kok dintekne komet kok. Cek separo. Aku wis krasa budal iku kudu kejelok ket mau. Tibae kelakon maling. Ora rajul. Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nembe sepisan mriki nembe saged pepanggihan langsung kali sedaya warga Ampel Gading Dusun Tegalrejo nggih Pak nggih. Nggih. Luar biasa antusias warga mriki mirsani wayang, remen kalih wayang. Ini ngeten niki pun nguri-nguri nggih ngurup-ngurup kabudayan Jawi. Nggih ta Pak nggih. Oke. Nggih khususnya budaya wayang. Wayang. Luar biasa matur sembah nuwun, luar biasa pasugatane saking panitia nggih istimewa Pak. Aduh ngake. Nembe dugi mawone pun to medal napa-napa didalke. Disugoto kaya ngono sirinamu. Nggih, panitia niku luar biasa. Dasare ketua panitia nggih menika Bapak Hidayat nggih Ya, Pak. betul. Bapak Hidayat nggih Lembah Manah, piyayine Grapyak Semanak. Iya, Nembe tak, dugi mawon didamelke kopi, kopine mriki istimewa. Lah kok istimewa? Pahit rakaprak. Paling gulane lali. Ora urung diudek to, ora lali urung mau udek. Nggih dereng kula udek. Ning Ora kula lali, salah kula nggih setunggal. Ya mbake pesen pahit napa legi Mas? Kula pahit. Pahit. Lah tenan Iki kan kencing manis to. Kencing manis diasmu tak tapuk kowe iki. Kene iki ya wong Kowe sehat. ra kopine lah aku mlebu guri. Heeh. Jedinge dadak. Jedinge apik to. Wah, keramike bening. Ya. Kok iso? Kok penting? Ora nek banyune. Lho. Lah mau kane krane. Krane ora metu. Banyune laline mboten masalah. Kados kula jenengan ngeten kan seorang seniman to Pak. Nggih Ya, to. jelas. Seniman iki sok kala tahun-tahun niki nggih nyuwun sewu tanggapan nggih kala-kala nggih napa menika
kathah rame kala-kala nggih sepi. Gitu. Oh, nek niki taune Pak Redi. Niki rame lho, Jope. Awake dhewe teng Slorok ketemu. Ya. Pak Redi. Nggih. Ngampel gading Pak Redi berarti Pak Redi. tahun-tahun niki taune jenengan, Pak. Taune jenengan, Pak. Ya, Mboten. maksud- Kula tahun nyuwun sewu wonten peribahasa kan roda itu berputar. Heeh. Jadi sakala ki wong ki nyuwun sewu tanggapan rame, tanggapan sepi. Ya. Itu adalah sebuah putaran roda. Roda berputar. Lah aku sementara kok sepi terus. Lah berarti rodane roda serep. Sing gak berputar. Maksudnya ki ora roda serban Ora, kuwi tetep ngono. disyukuri dong. Tegese ngeten nyuwun sewu, Pak. Maksudnya roda ki ora roda serban mobil kuwi dudu. lah apa? Ki maksudnya roda alam. Jadi roda alam itu berputar. Orang itu kehidupannya berputar terus, Mas. Wah, aku lagi ero lho. Kenapa? Donya nek rodo ya. Wah, berarti dunya nek rodone to, to. Oh, wedi lho. Lah kuwi nek kempot, tambalo ning gone waduk Lahor. Oh, dirambang ngono. Iya. Oh, cemplung sak kuwene pisan. Nah, ngono nesu. Lho ora nesu piye wong dijelaso penak-penak tegese ki Dari ora- roda dunya. Roda donya tegese ora ngono, Mas. Tegese ki sakala ki wong ki ning dhuwur, sakala ning ngisor. Oh iya. Dadi wong ki ora ning dhuwur terus mesti tau ning ngisor. Tahu. Tapi aku seneng ngisor. Aku nang dhuwur. Iya. Dhuwur, Wong terus dhuwur dhewe-dhewe. penak. Nang dhuwur penak, nang ngisor koso. Iki Dede di apa to, Mbak? Wong loro ki apa to? Lho, lah nek kuwi nang ngisor senengane mesti dibleki wong le nang ngisor nggih tindian. Tegese ora kuwi, Pak. Loh. Maksud kula niku kehidupan niku kadang di atas, kadang di bawah. Wong kuwi kehidupane wang sinawang, sawang-sawangan. Sakala ki wong ketok apik ning asline urung tentu apik. Sakala wong sugih kuwi urung tentu sugih. Dadi wang sinawang ngono lho, Mas. Lho kaya lagu Banyuwangi kae no, sawangan kae ngono kae. Alam buah. Lah, nesu itu. Kowe kok malah mencicil aku maksudmu apa? Wong urip ki wang sinawang, Mas. Dadi ora aja ndelok wong kae ketok sugih, tapi yo kudu ngerti awake dhewe dhisik. Kok malah mencicil ki karepmu apa to, Mas? Nyawang kowe. Iki dijelaso kok wangil men to, Mas iki. Dari Bang Sinawang. Wang sinawang ki maksudnya ki wong ki piye lho? Ayo piye Iya iya karepmu piye? Bingung. Aku ngeluh rasane kowe. Ngeluh rasa omong. Ora omong piye lah ditanggap wong ora omong piye omonganmu. Oh, tanggap wong ya ora mesti omong. Reh, Kesuwen dong. Kowe piye? sambutan loh. Iso. Pak Lurah emang wakil karo aku. Wih, Pak Lurah sapa? Wah, sapa tuh mosok gak kenal tanggap kok ora kenal. Lho, ora ngerti mlane takok kowe. Lah kowe kenal ora? Lah kok Ngerti Sapa? to? dadi kan mosok yo mboten mosok tanggap ora ngerti. Ya jelas kenal aku. Sinten Pak Suyanto MM Sos. Oh ya. Sapa? Sapa? Oh sapa? Pak Suyanto. Berarti pun ngerti. Wis ngerti. Pun ngerti Pak Lurahe, Pak Kadese. Ngerti. Pun, ingkang pundi Pak Kades? Nika. Lah. Sing ndi? Nggih. Lah. Wah teng ngajeng piyambak biasane. Iya, tapi kan sing cetha sing menika Pak Kades. Hah. Kayaknya kok jempolmu kok obah-obah. Ini apa? Mungkin nak pun enten ngeten lho. Ah. Oke, tek. Kuwi jenenge kowe ngarang. Gile sing dalu, Pak. Ah. Sing ndi? Kena kae ya kae. Sing ngangge peci cemeng nika. Niku Mas. Belurah nggih, Pak. Loh, nyapa kowe ngurus barang? Dalu. Ngapa kok ngurus garwane Pak Lurah? Yo ketok gapyak lho, Pak. Ora pengalaman. Ah, padune maling kok. Dalang tuwek. Lho, kowe ngelokne Pak Redi tuwek. Lah, kowe iki, ha? Ngapa kok ngelone Sampeyan aku tuwek? krungune apa to, Pak? Dalang tuwek ngono. Lho. Piye to kok iso? Lah mending ngono tenan Kowe ngomongmu ngono, Kowe Pak. ngecek bolak-balik kowe urip karo aku ning kene. Sak panggung ning urung tau nyek aku kok dalang tuwek. Keren nemen Pak, jenengan wau DC teng mobil. Ya ora umum, Met. Wong kok nanggap kok dalang Redi. Mat taun bang mau karo kowe ning apa umum kowe ngelone aku dalang tuwek. Ya ben ora ya ben. Sampeyan mau dirasani komet. Mene piye? Dalang Redi terus rambutnya gimbal tok. Lah nyapa? Kuwi rambut Teko gimbale ngopo? Kuwi rambut kok susah tumo. Cari satu panggung itu satu sinkronisasi. Lah kowe koyo ngono. Kudu saya tok kati. Sawo Mas sing apik. Malah ngrasani Pak Redi. Pak Redi terus to sikile dawa seh ngono. Kowe mbok rasani ngono Pak Redi. Muni ngono. Nggih. Lah kok gantengen kowe? Apa rumahmu dekmu apik? Aku gak Lah ngomong. rumahmu kowe gandengen. Sing nemen setunggal, Pak. Dalang Redi ki apik jane, cuma kelemane siji. Apa kowe? Abape badhek ora taprah. Loh, lah kowe nyapa tekan abakmu? Rene tak ampun ndasmu. Alah, mboten kok aku ora ngomong ngono lho, Pak. Alah mau ning mobil. Aku mau Kok eram lho kowe karo? Aku ngene. kowe padha karo ngilokke Pak Redi. Kadire sikile dawa seh. Kocok. Tafuk. Gawe Pak Kades kok sambutan awakmu mau. Ngapunten lho Pak Kades ngeten-ngeten iki lho ganggu mawon. Sing ganggu lho Sapa? sapa? Lah niki iblis-iblis niki. Kula kan iblis. Lah kowe setane rajim lho nek aku iblis. Anu wekku gedhekno, Mas. Wekmu apa kok wekmu gedhe? Lah iso gedhe apa ora? Iso kadang-kadang. Lah jam pira gedene? Ora mesti ada yang setengah papat itu digugah. Kuwi apa? Apa Mas? Mik ta? Iya. Kuwi apa?
Apa? Ono kelek ngaji. Apa? Mambu ora? Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Cah iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cah kaya katen bat ya suarane ya apik. Lho. Sambutan nyok. Aja gagas dodok. Aku dilokne katembat. Karepmu lho piye? Ya katembat udah aku kupinge yak piro to? Aku pengen gajah. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rasa aku nek ra bener bocah. Masyarakat Ngampel Gading seneng banget. Seneng gundulmu amblek kuwi. Ikae lho. Kowe iki lho kata-katamu lho gak bener. Lho lek iki mukadimah e. Lah mukadimah kok malah bulet ngono kuwi piye to jane kowe iki? Bulet piye to, Dok? Baleni to jajal. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kri Sukri. Bocah Jaji. Kancane mosok Sukri. Kata-katamu ki gak bener masalah. Mulane ibu-ibu padha Jelasno, guyu. Kita Pak nggih. Udah Kula jelaske tak benerke sing bener ngene lho Mas. As-sholatu isik to tak ajari sik kamu jangan ikut-ikut dulu. Itu lambene. As-sholatu wasa komik nanti dulu dong. Wah aku kerumi-umi kok. Kamu umi-umi itu udah ganggu konsentrasi aku tahu. konsentrasi. Ala raine gajih tok. Konsentrasi. Asem iki kowe iki. Ya piye? Sing bener ki ora ngono mulane to dimirengke riye. Ya. Nek Pak Guru dawuh sampean mirengke nggih nak nggih. Nggih Pak Guru. Engko nek sampean gelem mirengke, mangke tak tumbas napa? Pop aja. Pecut. Itu mencet dasmu. As-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Kurang ambiak ya Pak ya. Ambiya ndasmu kuwi anbiya. Anbiya. Piye? Anbiya. Iya. Piye? Ambiya. Iya. Anbiya. Ambiya. Apa ta? Bar nganggo presker, Pak. Layak. Rasa piye? Pedes ya. Ayo terus ke. Ama ba'du. Lah kaya wis tekan kono lho. Wis tekan kono Gua kula keliru. piye? Bapak, ibu-ibu, masyarakat Ngampel Gading ingkang kula hormati matur nuwun ingkang kathah. Dalu punika saged dugi mriki nggih menika saperlu. Adicaranipun napa niku bersih desa lho Pak. Ya mbah. Adicara mbuh. Tuh. Kula dongake mugi-mugi desa niki saged mbuh. Lho. Saged dados desa ingkang mbuh. Nah. Dalu punika kang sepindah kula badhe matur nuwun kalian Bapak Kepala Desa. Bapak Kepala Desa ingkang sampun Desel iku. nanggap kula lan Banyu niki. Lho, kok malah nyepele Pak Rajine. Awit napa to? Entene wayang dalu punika beto barokah kalian kanca-kanca seni, sinden, campursari, ugi boten supe kanca-kanca bakul. Nah, perekonomian di sini jadi Menengah. Wah. Perekonomian bisa berjalan dengan baik. dan juga warga sini juga meneng to. Kok ketok goblok aku. Ngeten iki ketinggal sepele nanging. Dengan adanya wayang, apa yang dikatakan bahwa nguri-nguri nggih nguruk-nguruk, nguri-nguri tegese cinta dengan kowe meneng to. Cinta dengan kebudayaan ini dan nguruk-nguruk itu tegese purun nanggap. Apalah artinya nguri tanpa nguruk-nguruk? apa artinya? Apa artinya? Sik tak golek. Mekaten ingkang saged kalau aturaken apa? Tentang isine iki lho. Isine lho. Ya ampun. Meneng apa wong kowe ra nek jurusane apa tekan Ate mekaten tentang nguruk-nguruk. Oh, ngono. Oh, jelek lanjutane. Pasik ngono. Bersih desane? Yang kedua kalinya bersih desa. Wonten ingkang ngarani nggih menika gas desa. Ingkang baku mboten gas LPG. Gas desa menika perlunipun nggih menika ngresiki suker sakit desanipun saged dados desa ingkang apa
Apa to kae? Baldidatun gundulmu kuwi. Bahasa Arab lho, Dah. Desa ingkang baldatun toyibatun warafun ghafur. Nah, ngoten amin. Lho. Lho kok lek ngoten amin lho. Kaya Maksudnya ya tak contoni ya awakmu sing muni ya ngono to. Lah iya aku sing amin to, emane mantora diamini. Lah munimu apa? Gofur to. Gopur bakul cilok kuwi. Nggih. Utruk. Mugi-mugi dados desa Ngampel Gading menika desa ingkang makmur, desa ingkang maju, kemaripah loh Cinawi. Wiwit mulai dalu punika mugi-mugi rinten lan dalu masyarakatipun paringi sehat. Amin. Napa ingkang dados ingkang dicita-citake mugi-mugi saged kaleksanan. Nggih. Ingkang ngumendo ingkang bersawah mugi-mugi tanamane kathah, Amin. panenane kathah, mendone saged dados kathah. Amin. Mugi-mugi saged barokah. Amin. Kula lan panjenengan Amin. dalu punika Amin. anyekseni Nggih. napa ingkang dados Amin. nipun ngampun. Yes. Mbok mesti mbok rusui. Lah kowe kaya ape tanduk bancaan kok teko meroy Lah timbang kowe Roy dulur lagi munggah panggung wis geger ndongakno sing apik. Ndonga ki ora usah kulak, ndongakno sing apik-apik. Lah aku ki ora perkara geger, aku kan mau jelasno tok. Aja nuruti kae. Lah nyapa? Nyapa aku? Lah ki dalang ora dituruti terus piye? Kae lho kono ora dalan. Lah rene nok. Sapa kono? Oh. Ngenggok kowe kan sore ge masalah. Engkang baku napa to, Mas? Teng Mbok. bersih lho kok sampun disauri. Kula ajeng sambutan kok malah jenengan sauri. Biasa komet kok ngrasane omong di Engkang baken napa diwontenaken bersih desa Napa? niku tujuane apa? Napa? Rasane warga mriki tansah pikantuk berkah barokah saking ngarsane Gusti. Iya. Pikantuk kanugrahan kawilujengan didebeke saking sambikalanipun. Soale bumi niku ulu pametune bumi napa sandang pangan saking bumi. Nggih, tanduran taneman niku saking bumi lagi ngoten Pak Redi. Ki dalang poleak to jane iki. Wis kok penak. Bilih punapa mugi warga mriki tansah guyub rukun bersatu. Insyaallah berkah barokah wargane diparingi sandang pangan tuwin papan lancar anggenipun nyambut damel. Insyaallah desa mriki dadosa desa ingkang makmur Allahumma. Amin. Tuku pring ning kutha Kediri. Kowe ngomong cakep to, Met. Dadi men ketok kekompakane ngono lho, Mas. Cakep. Tukup sik ta aku sik lagi kowe. Kowe kok gak semangat to? Semangat. Cakep. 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 Urung. Kok tak cipok korengen lho kowe. Jare kon semangat. Ingsun dhisik engko bar kuwi lagi kowe. Paham? Iya. Tuku kowe kok modele gak anu blas kowe. Gak mendukungku blas. Aku men-menak lali. Ora, tuku pring ning kutha Kediri. Cakep. Mugi-mugi desa Ampel Gading tansah pikantuk rezeki Allahumma. Amin. Tuku pring ning kutha Surabaya. Waduh mentol pring. Karek ngomong cakep kok so. Oh, Iki iya. jenenge pantun ya kaya ngene to, Mas. Cakep. Sementing kan Purwokantine iso kecekel. Ngono mbok urus nyapa lho, Mas? Pring ning Ngampel Gading mubruk. Nyapa teko Surabaya. Iki ape? Aku bayangno ngusunge lho, to. Bayangno. Iki pantun jupuk Purwokantine. Oh, berarti ngono. nanti oleh? Iya, oleh. Oke. Tuku pring ning kutha Surabaya. Cakep. Mugi desa Ampel Gading tansah bagya mulya Allahumma. Lah kowe Mas jajal pantun, Mas. Neng jeding. Wah, jeding. Apa pantun jeding iki? Lah mau ning jeding tuku apa ya? Lah iya. Lah lek aku kan jelas pring tuku ning Surabaya ning kutha Kediri jelas. Karepku ya Purwokanti ing. Ayo ing golek. Ya ndang golek. Jajal jajal. Neng jeding. Wayah Isa. Berarti kowe gak salat Isya. Lho ya salat terus. Lah jeneng jeding? Lah wudu. Oh ya untu ora apa-apa. Piye iki tak bantai ya. Neng jeding wudu. Neng jeding wayah Isa. Cakep. Cakep. Mugi-mugi Ngampel Gading uripe penak. Amin. Amin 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 amin. Apik cai. Apik. Cuma kelakone sing elek. Kowe iki jane apik lho. Wau nyuwun sewu lho Pak tak omongi tenan iki. Awake dhewe iki paring panglipur teng mriki. Paling gak ya menehi apa kagem sedaya warga mriki. Oh ya. Heeh. Ayo nyanyi. Ya. Nyuwun sewu Pak Nembang nggih. Oh, apa nyanyi? Nggih to nyanyi. Ayo. Iso ta? Oh, insyaallah. Ku ya iso nyanyi komet. Lho niki cangkeme apik lho Pak. Lho,
Kaya ngono apik. Tegese suarane apik. Wengenane teng daerah Bojonegoro beliaunya Cak Komat ikut lomba nyanyi campur sari. Ya iso tenan. Juara. Satu dari 10 peserta beliaunya juara 1. Dak. Sing songo bisu, Pak. Loh. Padha ae to. Tapi kan apik dhewe to, Pak, juara setunggal. Apik. Ya ora, Men? Iya. Oke, siaran aku tak nyanyi. Lagune anak-anak zaman now, zaman sekarang lagu modern. Maksudnya ngene lho, Komati paham ora? Sing nyanyi dodok kowe MC-ne. Oh, ngono. Karepku ngono, Mas. Tak siarno. Siarno. Ya. Lagu zaman modern dari luar negeri Amerika. Judulnya Awes. Oke? Krungu ora kupingmu kowe? Judulnya wong pedesen. Lho kok wong pedesen piye? Terae nek bahasa Inggris ngono kuwi Mas, lagu dari Amerika. Apa judulnya? Awes. Awes. Iya. Paham toh? Paham. Apa? Awes. Lagu Amerika ku lho, Mas. Iya tak siarne. Sabalane Bon Jovi, The Rock ku lho. Ya, Bon. Paham apa ora Bon Jovi? Oh iya. Innalillahi. Ngawur. Kaya MC ki lho, MC dandut kene, campur sari kene. Ya kaya Pak Mudin ngono. Malah musola. Nyara wong kepaten wi jenenge kok so. Oke, malam yang sangat luar biasa. Edian. Kita hadirkan salah satu artis cowoknya Jawa Timur Indonesia. Apik lagi. Ada salah satu artis yang sudah tidak anjing buat Anda semuanya. Asik. Wah, kompak banget. Anjingin dilatih kowe kuwi. Baik, kita sambut sama-sama. Dengan tepukan yang meriah spesial untuk Ngampel Gading Cow. Kri. Kowe kok suwu kri ya. Kowe ki lek MC ki wis apik suaramu lho, Mas. Lah iya tetep ngono. Cuma sing gak bener ki siji guyumu ku lho sing kedawan. Jejere kedawan kekerepen. Kekerepen Ora arek. sak Guyu ki cukup sithik wae, sementing kata-kata. cekak gandeme suaramu wis oleh. Wis oleh. Landunge oleh. Ah. Oke, baik, malam yang sangat luar biasa. Tak panggilin salah satu artis kondangnya Jawa Timur. Ada siapa dia? Yang satu ini sudah tidak asing untuk Anda semuanya. Kenapa tuh, Dik? Jebol kendang kupingmu we. Bisa makses. Lah wong kuwi dikandani kok wangel men to nyapa Jare Mas? sithik ae cukup. Tegese ki ora kesithiken ngono, Mas. Aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Sedengan. Soh. Rambine kaya kupu-kupu tak incup. Sedengan aja dawa-dawa, aja. Yuk kita panggil sama-sama, ada artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Spesial malam ini untuk Ngampel Gading tentunya. Siapa dia, kita panggil sama-sama. Ada. Nyuwun sewu MC-ne badhe kenging tipes nggih. Mengi. Mengi-mengi kuwi MC sing ora to, sepoti sing apik. Yuk kita sambut. Yuk. Sa Dodo. Ketek du. Ketek du. Ketek du. Ketek du. Sik to, sik. Karo senyum ta we. Hah? Apa nyanyi kok malah mecucu we. Aku jane pengen senyum, jane ketok wibawa. Lah bareng kowe ngendangi spot kok ora penak ta, Mas? Ya ora umum to, Met. Wis bagus kaya ngene gagah. Kok iso kethek keduten. Kethek keduten kuwi lambemu lambe Kowe apa? lambemu sing dibener lho, Mas. Kendang iki lho. Lah kendang yo apik to, Mas. Mas lho. Sa, Dodo, siap. Ketek du. Ketek. Oke deh, krungu. Iya, Ayo. Mas kendang yo apa nek to? Iki lho kendang iki lho. Ketek genduten. Enek no. Sapa kuwi? Lah pengen kingkong gendut ini. Kingkong gendut dilatih kowe kuwi. Iya. Kendang udal ya, Mas. Jual piye to nyambut gawe. Lah apa nek bintang tamu kok Jalanmu piye? yo sing rancak sing rame lho, Oke. Mas. Meriah, kompak ngono lho. Dadi ki yo aja ngisin-ngisine ado-ado mosok kendangane kok ketek genduten iki jane apa lho? Yo, siap, Yuk, Met. kita sambut, ada siapa dia? Sa Dodo. Apa Protes. Apa iki? Protes nyanyi ora? Grup burau nggih. Ayo nyanyi, butuhmu nyanyi nyapa ngurus spot. Nggih, Pak. Nggih, ngapunten. Ya api-api dikek spot. Nggih, ngapuntene, Pak. Kalau bayari tak kon? Boten Tafuki. Oh iya. saking merongos ngomong tafuki. Merongos wae. Merongos kosok. Kone lho. Oh, iblis. Yang akan menyanyikan luar negeri. Guys.
Yes. Ya yes. Baik, satu lagu buat Desa Ampel Gading malam hari ini spesial tentunya buat anak-anak muda zaman sekarang, lagu dari Amerika Yes. Aku malah joget lah. Joget sithik wae. Mas kula nyuwun anu drame guys. Duk tak duk tak duk tak duk tak. Carry ya, Mas. Heh? Carry. Kari piye? Drama carry. Masa sithik ora dikek Iya dikekne ya sabar. drum saya Mas. Ayo, lagu rock Mas, lagu rock. Anak zaman now. Ndang. Ayo Mas, drum Mas. Oke, I love you. Yuk, come on. Yes. Come on everybody, yo. Love you baby. Come on everybody. Everybody, yo. Come on. Ampun Deji. Yo, yes. Yo, hey. Rock. Rock. Oh yes. Oh yes. Ngapunten Pak Lurah nggih. Wis tak tugel ndasmu lho, Dok. Tugel ya, Pak. Engko tak tugelane dhewe. Lho aja ngono. Kowe iki dipresane piye? Kowe ora ngerti piye Ampel Gading wong seni kabeh lho. Nggih kene Kowe ana apa mau? Iki lagu Amerika. Amerika. Judule I Way Yes. Lah lagune I Way Yes. So jagone turu. Apa enak Amerika wayahe iso jagone kluru basa Amerika kan. Kowe rek I Way Yes. Lah apa? I Way Ya. Lah ya tak cepet to I Way Yes. Hah, ora tenanan dituku-tuku. Nyanyi yo nyanyi, guyon-guyon. Lah Serius yo serius. Ya. Kok iki sih? Siarno. Yo, hadirin supaya berbahagia. Masa mau gede-gede nih suaramu elek. Jenenge wong usaha. Aku yang nyanyi. Yuk tak panggilin. Luar negeri. Ya. Tak panggilin binatang tamu yang satu ini, Cow. Binatang yang satu ini. Menyuruh aku mau kucing. Lah piye to? Bintang kok binatang. Tak panggilin bintang tamu yang satu ini. Nah, Dulu. Artis yang berikut ini, Cow. Kowe mutahe. Riko tak pekirut. Artis yang berikut ini yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Ya tahu maling barang. Mas. Piye to? Terkenal di mana-mana. Sudah terkenal di mana-mana di dunia maupun di akhirat, Cow. Bongko piye? Akhirate ra usah. Akhirate ra usah. Mari kita sambut dengan bacaan Cak Yasin dan juga tahlil. Innalillah. Ya tenanan Ora ya. cuwokot kupingmu. Maaf. Ya iki lah. Didilat ya, Pak. Caki koyo nyambik suwe-suwe. Ndang aku yang nyanyi luar negeri. Yuk kita sambut nyambik yang satu ini, Cak. Siapa lagi kalau bukan artis yang berikut ini? Ada Cak Omet. Aku dingowo. Sebuah lagu Nyanyi ngene. Don't Observe untuk anda semuanya. Woi, Inggris. Come on. Everybody go. Thank you. Don't observe. Alright, baby. Don't wrong. Apa salahku? Cilik-cilik. Gendong. Apa beda? Laku. Dene. Don't wrong. Apa salah? Kuku. Elek pitik. Malah kowe sing nesuinya apa? Lah dom orsal bahasa Inggris kok. Don't observe. Don orsal kok dondong apa salah gundulmu amblek kuwi. Ganti bang kowe. Hai bayar. Jagone nelek. Nesu. Oh deklare nesu. Mbok yo nembang sing apik sing becik. Wah. Yo nyanyi yo sing religi. Nyanyi yo karo kene-kenean. Karo sinden. Iya lho. Sindene Pak Redi jan luar biasa. Wedok, Pilihan apik. wedok. Yo wedok. Tegese wedok kan penampilan jenengan nilai jenengan napa niku diatur sing becik. Nggih ta? Ah ora mesti. Kok Surawan sih yo.
Jenengan kok malah ngentahi kula to? Kula niki ngumpulke jenengan. Wes mau ngumpulne, aku tak ngumpul dhewe. Ngono mau ngumpulne aku kok lara. Lah iya. Maksude kula ki jenengan alam kula ambono jenengan kersane jenengan ketinggal mekan. Oh, lampu. Kaya lampor. Mbok musuh iki angel. Muangel. Kek, calo barang. Sinten sinten? Loh, awakmu ngejak duit to kowe? Lho, duit ki saged oke to, Pak? Koman yo ngejak duit. Loh. Iso. Kondange komet jenengan mboten ngertos. Oke. Jeng Ben iki wulan Desember Oke. mewakili Bojonegoro dikirim ke Spanyol. Spanyol, Pak. Lomba nyanyi. Lomba adu banteng. Iki Musuhe banteng. Kaya anu kae. Apa? Ambasador. Matador. Matador. Ambasador diasmu. Matador. Yo kita tampilkannya. Oke. Jenengan apa saged ngemsi kados komet wau? Alah, gek komet rong lahir aku sing MC. Komet tesih embrio Sing apik ya, Pak. Sampeyan lahir aku jago kok. Kowe ki lo tuwek ndi karo dalange? Kowe main ceki ngono kowe. Ada Winda Wulandari. Oke. Dan juga Putri Sia. Oke. Enak ya. Ki MC po kena Lanjut, Pak. Ayo, monggo, Pak. MC ini lho. MC lho. Jenengan ki lontos MC kok malah lalu. Aku gurung ngono kuwi ya. Lho, lah aku terus disepoti lho, Pak. Nang. Duh. Ya sak sirku to. Gelem ora aku medun lho, Pak. Lho, aja. Ndak medun kok tak urusane. Sik iki urung bayaran. Windu dan Putri Sia. Yo. Melu pengen kalek kowe. Oke. Ampel Gading luar biasa malam hari ini. Selamat malam semuanya. Tentunya punya presiden yang sangat istimewa. Oke. Sing duwe sikil dawa sa Indonesia. Apa kuwi? Jelangkrung. Yang baik to, yang baik disanding cewek iki ya sing. Sugeng dalu diajeng. Dalu. Dhuwur sewu, mbok bleti keparengaken derek ditepangaken parengesmu sinten Kula diajeng? Putri, Mas. Dek Putri. Nggih. Derek tepangaken kula Dodo. Oh, Mas Dadak nggih. Nggih, nami asli kula ngertos? Mboten. Aleando Alcantara. Nggih. Kok bagus banget. Nggih, niku nama saking akte kelahiran saking mamah dan papa. Oh, saking mama dan Injih. papa. Papa gedang napa? Papa. Yo. Kowe ki lho ape piye to, Men? Nyabut karo Piye iki. ta iki? Namanya cowok tanggung jawab. dingin loh, Mas. Pengertian kalau ada yang kedinginan ya kita kasih. Oh. Kalah kowe. Vita. Apa? Udah kamu sana aja. Sama lho Hei, kono. rek iki kene. Rek Rek iki. Kuwi kok romantis banget Iki ya. pramen tak gawe gampang, iki bojomu, Heeh. kae bojone Komet. Oh ngoten. Iya. Iki terane tangga. Tangga. Gandeng gedhek bahasane kene. Tanggane sing ra gelem akur. Iya, Oke. oke. Iki dari keluarga terpandang konglomerat kayak Kowe keluarga sugih kae melarat. keluarga melarat. Suatu Ora kehidupan duwe, iki. kae. Ora duwe. Apa mangan beras aja utang tangga teparo. Ya alah. Lek awake dhewe beras trimo dienggo apa ya, Dik Wah, ya? beras ade 300, Mas. Adus. Heeh. Saya Nggih, Ibu. Iya, sayang. tidak usah kau hiraukan apa itu kata tetangga. Yang penting kita berdua. Iya. Insya Allah Gimana, sayang? kita akan menemui bahagia. Iya, amin. Subhanahu ki mas ki. Iya. Bosok wedok kae iso kaya ngene. Urung kok. Subhanahu buat kamu. Apa, sayang? Jondro. Malam ini ku tak dapat tidur. Roma ira blecet iki. Wajahmu menggoda selalu. Bosok kowe melek kowe. Bendo yo ngecek kae. Aku ingin memandang wajahmu agar reda rasa rinduku. Apa iso, Mas? Apa-apa. Weh, semono iki pedhot pisan. Pedhot. Apa iso? Ayo Belum jangan ngap, iso kowe. Alah, wong mek ngono adewe kan ning karaokean ya Mas sering ya Lah, ning karaoke. Ning karaoke sing mahal-mahal. Karaoke paling apalmu ya, Gur. Cek. Sampane aja
aja ngomong karaoke. Loh, nyapa? Amen dijak nang karaoke yo ngisin-ngisini. Wong dikongkon pesen minuman mahal kok malah teh tawar. Lah yo aja ngisi-ngisi. Kowe nek ngisi-ngisi kene. Kabeh lho kowe iki omong Ngisi-ngisi. ngisin-ngisini. Wes kere budek. Lah ya. Loh, Apa ya? kowe iki lho dilane. Apa kowe? Aku ora repot tak tengi tenan. Piye ta sampean? Lah kok repot. Ngawur. Oh, kepala keluarga bajingan kowe. Aku ngerti. Aku arep lho. Aku karo iki 2 tahun. Kowe ora ngerti ta? Urung. Manaan lho iki. Manaan iki pitik tapi ya kok jebul aku ora percaya karo kabeh. Lah nyapa ora percaya? Tetep panggah dadi. Lho, kabeh iki Apa oleh pil? Lho, pil ki ya mandi lho, Mas. Ah, ora. Lah kok iso ora? Iki ngombe pil. Iya panggah meteng. Pil apa? Pil kabeh lho. Mosok? Loh. Iya, pil teko gorokan. Lah kan wis teko sembul. Cak kocrok kowe iki kok. Ora betah. Aminor kula buktene, Pak. Aminor Oke. Mas jreng. Wis aja mikir pil kabeh sampean wis. Aluk los ae. Ngapa wadewe biyen kepethuk. Nyanyi yo malah adan. Ada diasmu ablek kowe tapok tenan. Ki lho panggaku terus to, Pak. Kowe iki aja ngono to, Lah Mas. kok gunane Aminor melopo? Yo mbah. Oh ya jaluk kono. Wis Mas, tutne suaraku. Mbak anggap bayi mbok kon warayan. Bayi ya petok medhot bandulan. Bandulan apa? Wis ngeong-keong. Goblok e. Mas tutun aku ya. Wah. Ngono cukup. Ngopo wadewe biyen kepethuk. Oh, kalah beton. Yen akhire ati iki sing diremu. Kabeh kuwi ora sing tak jaluk. Gayane. Jare wong tuamu wetone ora kathok. Kathok asale saka telan. Potonganku. Iku kabane opo? Asale saka telan. Gathok asale saka telo, yen ra petuk tak antem boto kowe. Nesu ora oleh. Ora oleh. Lah aku nyanyi nembang nganggo kikas melayu. Sutradara sudah bilang. Kuwi wong melarat bene, kuwi wong sugih. Lah kowe iso diecek kuwi nesu, kowe iku getel ki baleso ngecek. Lah kowe nyapa nesu? Lah terakhirmu piye ta kata-katamu lho? Hah? Kata-kata Jare wong tuamu wetone ora kathok. Lho kan pas. Kuwi ya apa lho kita terus Wong kene gathuk kok kene gethuk kok adoh men to jane iki lho. Ya apa gathuk karo gathuk kowe liyane Dik. Dicontoh karo tangga. Sing apik Mas, sing apik. Aku wis kadung maca ayu iki lho. Sayang apa kowe krungu? Lah, malah bojone budek bojone dilone budek. Apa kowe krungu? Aku malane budek to, Mas. Lah ya ora Dik, kuwi lagu sing hit ndang-ndang lho Dik. Mosok to? Iya. Lah tapi yo ramu to Kok bojone dilone. ngono to tapi? Hah? Kok ngono tapi? Kuwi kurang romantis. Ya tak Kurang romantis sing apik to, Mas? C, Mas, Sing kaya jreng. ngene tanggane dhewe mau lho. Gundul. Celocok. Api lho tuh api wi. Ape kowe? Borang Kowe krungu apa le? Oh, gundul-gundul patul ya tuh. Iya le. Piye le? Api tuh. Iki kaya Lah warai serius. kaya Suneo. Sing apik to ya. Gandeng tangane. Gandeng. Sampean yo sing serius. Kowe Aku yo kowe serius background lho, bae, Mas. background sing garap kowe sing. Sampeyan manut kae ae, manut tanggane ae. Duh, sakmono Mas. Ya. Duh. Kowe meneng aja. Dewa. Oh, garek bar kono nyaut kowe, ngono diwarai. Gedhe dawa. Met. Kedane mana tuwa. Tak pluruti, tak otuti nanti kaya gulu kendi. Hei. Kuwi apa kuwi lho? Aku enggak. Bocah kowe.
Ayo kuwi lho. Kok duwete kuwi. Ora enak sing genah. Duwete kuwi. Oke. Duwet kuwi. Ayang-ayang, ayang-ayang Mas. Ayang-ayang. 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 Gak mampu apa-apa to? Gak. Aman berarti. Ngempet aku. Vita. Vita. Kamu harus pikir 2 kali karena apa? Jodoh itu sekali seumur hidup, jangan sampai kamu getun berpasangan dengan dia. Tidak. Kamu tahu siapa dia? Enggak tahu. Dia adalah maling kundang. Kamu yang mencuri seluruh batu yang ada di Indonesia. Ya bukan? Kayak codot. Matanya hilang, irungnya hilang. Karek pipi tok. Ngomong racok-cok. Itu kok maling kundang. Nyanyi iso ora kok. Kasih kamu sini. Iya sayang. Kita lihat keluarga melarat itu yang akan menyanyi. Awake dhewe dagelange penak-penak ya. Iya toh. Dalangnya kaya apa lho, nggowo tapi ya ora. Iya. Iki anak-anak sing paling getun ning kene sapa? Sapa? Ya iki toh, ketua panitia. Lah nyapa? Iso nanggap tapi ra iso nembek dan. Yon saya Pak Hidayat, kula wakili nggih. Kowe makili sapa, Mat? Kowe makili sapa? Wakili sapa? Napa? Pak apa? Pak Lurah. Pak Lurah apa? Pamer piye Pak Lurah? Pak Lurah. Wani pernah. Wah pas kata bojone dadi rawani. Wis, tak jamin nang rawani. Iya. Masuk. Pertama ayang-ayang nggih Pak nggih. Oke. Siap. Yuk bersama Elek Yo Band. Campur Sari. Paps. Cak Dodo dan juga ada siapa? Sakti. Ada Putri, ada Dodo. Ada Winda, Ada Cak Komet. Oke. Makasih. Terima kasih. Saniki joget ki renono to, Pak. Alah domonge kok. Kados sing wau sing terakhir wau Velocity wah. Wo, saniki teng TikTok wah viral ngatos ngenten niku. Ngono kuwi? Nggih namanya Velocity. Oh. Tonggo kowe masak nang pawon tinggal tiktokan Velocity. Lho, LPG mblethek tiyer jadi efek kamera. awak edan. Entek pawone. Saiki tak tes sampean. Kira. Kemah kan wis genah. Nggih. Dewasa. Aje. Cah loro iki jajalan. Wah niki. Ai guri. Bahasane tembang sing cilik-cilik. Lah sing cilik-cilik jenenge apa, Mat? Nek sing cilik-cilik jenenge apa? AS no. AS ki apa? Anak sinden. Oh ya oke. Eh, Iso golek iso pangan. ya, golek pangan. Siarnon. Oke, siarke. Diva April. Sinten? Tanyakno, Dik, Diva. arek ngasmo sinten, Dik? Sing apik cedak. Pakai mic. Apa? Mic. Waduh. Mic bank. Iya. Ning ora usah mok waca MIK KE ngono kuwi. Lah ketahe pripun? Mik ngono to. Mik. Pakai mi, Dik. Namanya siapa, Dek? Kula Gabriel. Oh, Gabriel. Nggih. Gabriel siapa lengkapnya? Gabriela Flori Arnanta. Oh, radong kowe Lah, radong. kuwi jeneng Amerika mau. Iki tunggale IYS. Ya oke. Asline jenenge apik biyen. Apik biyen. Apik biyen piye? Gampang diingat, Mas. Iya. Kok iso gampang Contone, diingat? Contone Jaman biyen. Umpamane iki. Ah. Sing lanang ki bakul telo. Ya. Ya ta? Ha. Sing wedok ki tukang nawakne ondo. Ha. Ki anake langsung jenenge Londo. Wis ngono, gampang-gampangan. Oh, nek pae bakul telo. Telo. Ya, Sing wedok bakul bakul Londo. Heeh. Langsung Londo. Duwe anak jenenge Londo. Londo. Anake sing tukang bakul watu. Hah? Heeh.
Sing wedok ki bakan dodol jeruk. Lah iki ya dijenakne gampang-gampangan ngono. Jenenge sapa anake? Sing pake bakul watu, sing Ayo durus. Sing nggih durus ya, Pak. Sik to. Lek sing londo mau piye? Anake sing lanang bakul apa? Anu bakul telo. Bakul telo. Sing wedok bakul nyewak nondo. Nyewak nondo. Iya. Duwe anak dijenakno Londo. Oh, perkara bakul telo karo nyilek ondo. Iya. Lah nek sing bake wau, sing suwahe wau. Anu bakul watu, Pak. Bakul watu, sing wedok bakul jeruk duwe anak dijenakno Slamet. Loh. Ora nyambung ki urusane kon iki, Pak. Lah masa aku pengatur rumah tanggane wong. Loh, ora ngatur tapi kan Wong nyatane bocah lahir Jabang Pak yo selamat rene popo. Iya, lancar. Wis diangan-angan dhewe ya. Ayo, Pak, ada Pak. Yo, Diva dan ngadeg kok, Dok. Ayo nek Gabriel. Ya benar. Tolongin dia. tes mental ben kuat mentale gak ngono, Mat? Orang. Lah piye nek ngetes mentale piye? Kaya nanggap singo. Malah HP ini. Takon sing apik kok. Selamat malam Selamat adik-adikku. selamat malam. Ya ampun. Ini Dek Gabriel. Iya. Yang satunya? Diva. Diva kelas berapa Dek Gabriel? Kelas 3. Lulus Lulus? tahun ini. Kelas 3 SMA? Iya. Oh lulus ya. Nah, terus melanjutkan kemana nanti? Kuliah. Kuliah. Ngambil apa? Ya. Kok ngambil laptop gitu Mas? Ya maling jenenge kok so. Percuma. Jurusane iki lho ngambil apa ngono lho. Apik ta itu. Kalau Dek ini siapa Dek? Diva. Diva agak maju lah ini lho agak tegas ini. Diva kelas berapa? Kelas 2 mau kelas 3 SMA. Oh SMA ya. Besok kalau gede mau jadi apa? Jadi Aling. gapura. Gede. Gapura ngebleki kue kuwi. Cita-citano. Besok Kok gede toh? cita-citanya mau jadi apa? Mau jadi guru. Ditakon nganggo lagu Iya. to ora pengalaman. Piye to nak lagu Siapa belum jenenge, piye? Diva. Diva, Iya. Diva, besok gede pengen dadi apa? Lah, Lari lagu zaman biyen anak-anak. Lek kuwi aku eling. ya lah ya. Diva, besok gede mau jadi apa? Sorry Dok. Aku Saya tetap di briefing sih jawabannya ngene. Aku kepengen pinter besok jadi dokter. Aku kepengen pinter. Kok gitu sih? Gini tak kasih contoh ya. Iya. Ready. Kuwi mbok kon gede piye kuwi wis bengkarokan kok iso gede piye. Aku lu wis meneng. Bapak lu wis meneng. Nanti pangan Romo wis mendel mawon. Aku lu wis meneng. Besok kewut. Aku lu wis meneng kok. Pak Edi nek ora nek balesi piye ta? Ngono ngawur. Ya jalan jawab piye? Kok aku ra wani to. Wis to jajalan. Ready. Besok kewut mau jadi apa? Aku gak jadi. Nek tuwek ngene mesti. Oh iya. Kabeh. Lah kan kakek. Kalau iki calur iki warna bintang kecil. Penak kuwi, bintang kecil. Bintang kecil. Iso ya. Saged ta? Pintar. Ora ngono balonku ada 5 ya. Balong ada 5. Kalau engko ada 5 Ya. ya. Coba. Wis, garingan sik. 1 2 3. Balonku piye toh? Sinden kok balonku ada 5 kaya ngono. Lah ya lagune kuwi Jenenge to balonku bener to. ada Lah 5. nek sinden ki yo paling gak Aku laras. Yo laras di anu lah langgam. Nah, kok iso lagu Langgam. Lah kei anu gayane versi yen ning Tapangono Lintang. Contoh. Contohno ana lah ora mau contone apa ya iso bocah iki. Oh iya. Yen ning Tapangono Lintang ngaten iki. Nah, ning cakepane gak ono bintang Balon- kecil. balonku. Balonku. Balonku ada 5 wong ayu. Iya. Rupa-rupa warnanya. Ayo penak lho cah iki suarane. Hijau kuning kelabu emas. Enak ta? Enak. Merah muda
dan biru meletus balon hijau dar. Kok meletus kok blenyek men nyapa lho iki. Pancene dore langgam ya rada Meletus kok. Kowe kok tak tonyo terano Mas kowe. Langsung bers Pak. Ora umum to. langgam halus Pak. Meletus balon hijau dar. Sek, aku ora trimo lagu kuwi tok. Jajal, tapi main tukang apa jenenge rok barang-barang. Balonku ada 5, versine Ebit bongkoh kowe. Ebit mah gampang lho Pak. Ebit ki angel lho pop lho kuwi. Malah cepet to kuwi. Cepete piye? D, Pak, D. Endi Jal? Kuwi iso tenan ora? Balonku ada 5. Oke. Bawanannya Ayo iso bocah. hijau kuning kelabu merah muda dan biru. Sik. Meletus balon hijau dan hatiku sangat kacau. Balonku kini tinggal lemah. Sing gawe pendengar tidak nyaman. Dar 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 dar. Sepece. Tulung ana. Gen terus. Tak tambahi cok. Pak sesuai nek kuliah isu ya. Ulah kuliah opo? Apa ngangkuti pasir kuliah? Oh lah. Ya sudah nembak ya. Nyanyi apa? Nanya apa, Duk? Wes, los ke, Duk. Gabriel, ayo. Diva. Diva, Gabriel, ayo. Lah nyanyangan tempe sesuk ae. Kita harus semilir weh. Gitar semilir Oke. edan. Aku lagumun Pak Saestu. Nyapa? Bocah saiki jenenge modern-modern apik, Diva Gabriel. Kan luar biasa. Gitu, Widodo kan bagus. Apa? Ora kaya anak iki, Pak. Heeh. Niki napa? Kowe duwe anak to? Lho, duwe anak. Komet e? Nggih, cilik rene ndase. Lho. Gila nih. Lah anak kula niku mau nek kula sing riyen kan bakul apel, lah terus bojo kula ni bakul oli. Kuwi anak jenenge Ayo. Teguh. Aduh men lho. Wong bakul apel karo oli kok di anak Teguh iki. Teguh piye to, lho. Jan? Lah nyapa lho kene berbahas kuwi yo Oke, tak angen-angene neh. Ayo, Dik. Ya. Ayo, Dik ya. Gitar semilir. Kita sumiril, Dik. Ya. Goyangane sing heboh ya. Aja malu-malu. Aja isin-isin. Kaya iki lho ora duwe isin. Ya. Ora saya isin-isin. Ayo. Mat. Injih, macange Mbah Limbo. Pak Mentil Redi. mentol iki pisakno sisan. Oh nggih. Wita karo kowe. Christine Juminten. Arananipun mentil mentol. Mentil mentol kuwi lek di Blitar Barat Nggih. kuwi Upin dan Ipin. Oh ngoten. Dedeke padha, Nggih. bokonge padha. Lho, jenenge nate ngukur bokong barang nih. Ora maksude iki gedhe dhuwur bok sak bokong. Oh nggih, kira-kirane lah. Kira-kira. Nggih. Langsung ditanjake nggih, Pak. Ya. Lah nggih, wonten sinten menika? Wonten Diajeng Ayu, yuk. Yo. Kayak kocok kowe. Welu cek dalu. Sugeng dalu Kang Mas. Sampeyan tambahin ae, Mas. Pisan kas ngolah piring sampean. Kok modele kok kadung gelem kok. Nggih, wilujeng dalu Mbak Ayu. Nggih, sugeng dalu Kang Mas. Bocah gawe masak. Luar biasa. Kakang Marmut Kusumo. Apa welu? Wis aja kok ngageti mbake nyapa urusanmu, Kang? Enggak. Aku mau kaya arep ning kono jok ning mburi terus nyerono to, Mas. Ya kuwi keahliane Kang Komet. Iso ambles bumi bejudus teng kene mriku. Gak kene-kene dalane to. Kowe iki di alam bono lek mudi daya. Tau Iya tasik niki lho wonten pelawak nglitih wonten. Ya nggih. Ya nggih. Kula ngoten niku. Wong Biyen- riyen to. biyen dari Jenenge asongan. Pipis to, Bang. Betul. Umpama pipise ya kok percaya. Lho iki ruwapet to. Terus tak Lagune kelo apa? Gerigi. Lagune apa? Tin, aku lho. Napa? Kok bergerigi? Aku geri-geri. Napa? Aku dhewe antek ora mudeng geri-geri apa. Napa to, Pak? Apa kok geri-geri lagu Sing napa? jelas mengke salah lagu. Apa salah lagune? Gerimis. Grimis. Lah wong Grigis. dalange mawon supe kok. Grigis. Gis. Sapa lho sing
Bergerigi. Ora gremes kok nyapu gremes. Lah napa? Apa? Gigis. Sing gigis sapa? Lah sinten? Krikis sing Krikis. kariman mawon iki to. Apa ya kariman mawon kuwi? Kuwi tembang apa kok iso kariman? Wis pokoke ya kuwi lah. Ha nggih. Ya. Tes vokal kene karo kene. Ya, oke. Sing Ono apik. sik ngene ngene. Heeh. Yuk. Ral. Ral tok, Ral. Rale pripun? Oh, ral sing piye tekne? Piye Mas? Nyan puruke. Mari mawon. Dari mana? Ayo. Kancing manis. Alah kok kencing manis piye to? Kencing manis bathuke. Tambah manis. Ombean kula. Ceklek kulane bongko dhewe. Wong edan. Banyak wangen ndi? Intine kuwi. Kari manis kurang manis ayai kuno. Halus. Cukup sakmene tes vokal kedawan. Lah nggih. Saiki kowe sing pitik-pitikan cah loro. Kula mboten saged pitik, Pak. Kono pitik-pitikan kene mentok-mentokan mergo kayak cilik iki gedhi. Kowe ngerek iki lho contone. Nggih, mangke kula mentoki niki. Langsung lagu napa mentok riyen? Heh? Kok mentok riyen awake dhewe engko sing gandrung kene kok mentok. Iki aku mbayangno tenan. Piye? Upama kowe kelakon oleh kene, jodohmu iki. Aku iki. Heeh. Terus Wis to jeleput sertifikat entek kene omah sih. Lah kenapa? Ha iki wedake larange kaya apa to? Ya ora. oh gak lah aku karo Kitri aku mikir omah endi no aku. Ya engko gawe Lah aku sing cilik-cilik menurut bojoku. Nggih. Omet, Nggih, kula sak siapa? kanca matur nuwun sangat nggih. Nggih, sami-sami. Wong niku lek seneng kelipat mundak dadi senep, Mas. Won nggih. Diwiwiti jam 12 karo tengah jam nggih. Nggih, Lakone kula garap ning ngarep nggih. Nah niki. Kula nggih ngaturke pangapunten ingkang kathah mbok Sami-sami. menawi wonten kladuke kula nggih Pak nggih. Nggih, makasih. Matur Selamat niki. jalan. Nggih. Hati-hati nggih. Matur sembah nuwun. Siap. Ugi Warga Ampel Gading. Derek dedonga kagem sedaya warga Ampel Gading. Nggih. Mugi-mugi sabaden adicara menika tansah pinanggih bagya mulya ayo mayem Amin, tentrem. amin, amin. Tinebeke saking sambi kala cinaketke rezekinipun. Amin Amin. Allahumma amin. Sembah nuwun Pak Redi nggih. Doa sami-sami. Liya dina liya wektu sinambu maneh geger-geger Amin, kaya amin. apa, Dok? Makasih sayang. Nggih, Bang. Hati-hati ada. Nggih.